Impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Eh. Kayak bingung mungkin status bingung. Ya Allah. Joget ya cah bagus. Oh. Pak Nardi, muga terhibur, muga berkah, muga manggih karahayon lan jiwana basuki. Amin. Kene wong bagus ana RMU Raden Mas Uncek. Eleh diken ngono iki ya wis mesem ra penak Uncek enggak. Dita. Ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kacan ana Mas Uncek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Lel olel. Kuwi kaine pirang sendi ya. Joget wong bagus. Lho, joget kono aku. Dodang aran sali Hatiku kayang ranungan lor. saya napai bangun dasar ayu lancerunde orang-orang hatiku tapi kowe Yo, sedih ya. Iki lho Pak Nardi. Dodang. Dodang. Jauh tinggi. Tapi ngastomik tak bagus. Ngastomik. Wong kae lho kok iki apa to kok ya. Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak, luas aku. prasawa suwe-suwe kaya Pak Bak. Lah cak Kentekan napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh, rencange jenengan kok. Lho iya. Kok mboten direncangi saniki. Lah ya kudu andum basuki. Oh, Kono sing ning kono, aku sing ning kene, ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodinunga saling ngoten. melengkapi. Sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. ya Wis teko kene ngonten mawon. awakmu rene mu merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetep enten wingi sinden. dilus kok ora kenek. Lho, masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megal kowe ta? Jan ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur.
Wes aku ora apa-apa kuwi rezekimu Nggih ya. lha kuwi tekno pripun lajeng riwat mriki boten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lah kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah raya dirayah wong iku tibake sampean to. Nggih. Dadi raya-rayane Nggih. ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong iku. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya nek Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gedhe dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo dadi ditekke sela-selaning sela, ngono Nggih. nek sela ditokne. ditokne. Ditokne lek Yen wis oleh wis sela. Selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh ku duwe nek selone. Oh, nggih. Rumahku Nggih. pun tepang kali Pak Nardi. Lho, sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongne apa kowe iki kok ora ngerti kok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi, mboten Sidomulya kok tanggamu kuwi. Oh, Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh, lho. Wah, Lho, nunut nguyuh enten- liwat brobos kaya tikus brobos Enten mriku wau. Nggih. Wong ade nrutus kaya. Sing Nek kakung rutus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampean rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Wah, lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki. Wah, Loh. masa. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek Tok ganjel tok. oh gajal. Lah iya kuwi lek basane kene kek. Ngono. Kek nggon aku mati kok. Oh, Anu alah. wonge piye wis kek ngono. Oh, siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh, nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah, ngono langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho, menika tulisane ki lho, nggih. Ude Jaya Mulya. Pundi? Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho, Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak. Enek. Den, enek ora Den? Sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane di templekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Kuwi truk ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic lho. Iki Wong tulisan kok mlaku niku. iki cara omahe Blitar lho bintino tak jak dolan kowe mendino. Angger Dolan lunjur to. ngene sendur no tak saki. Ngeng ning Mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe Kalbu. kalbu. Hmm. Pak Sunardi Pak artine Sunardi. apa? Asma Kinarya Japa. Coba. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Su. Mau ora ngomong sik to Pak. Banyak nang kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah boyo WAC to. Kowe iki wong mancing ajur-ajir lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso. Ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi Nggih. wong iki cara anune iki bisa andhap apa mancing ajur-ajir. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga ya penonton Amor. ngantek bingung bedane ndi uncek ndi yogane. Amor Amor sing sinden. ngendang. Bingung bedane ndi uncek ndi Kendange. ndi Ngoten sing to. ngendang kaya Oh, ndi sing ngendang. Amor
Amor slentem ya to ndi beda bingung Endi bedake iki. uceke endi slenteme Heeh. ngoten to. Terus Amor amor wedhus ngoten to niku. Eh, Endi amor wedhus. kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to, Eh, Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Lah, Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. blater, grapya, Semana, Hmm, gemuruh, ngaten. nar. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetap bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah. lokak malah saya kebak. Kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis Wayangan. contone wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Sing terakhir alhamdulillah. di walang kadi kok bluk dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Jopo. Jaya Mulya. Jopo. Jopo Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumasaku. Suara pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya adimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Nggih. Didongake ta Nggih. bagus. Nggih, Pundi nderek. Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora tambah. bengi ki tok kok ya. Lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Oh, Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semoyo. Pandegareng. Semarang. Pandegareng Sumarbagya. Heeh, Mas Wah. Sumarbagya. Untung aku ora digandhengi karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhengi karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyang apa? Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki Napa? ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik. Yo wis padha teleke lho. Ora cetha. Dalem rada mati ta bagus kowe aja Niki. mepet-mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut ndedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Iya. Nardi gelar hajat. Heeh. Mugi tansah pikantuk karahayan kalujengan, tinebena panggoda pangrencana, Amin. celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma Amin. amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi penjane menika piantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepingin ya kuwi presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wonge iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho, iki mangan lek ora 3 piring moh dek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Atik. Apa iki? Atik. Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Nggih. Ternyata wong Mboto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Eka kalih Mbak Kris. Nah. Ingkang putih piyayinipun. Lha kowe titan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing nyelencem ngoten lho.
Oh. None neno none ya. Yo, toyo. Oe au. Bayah Pak. Yang apa ta? Masa ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong kok- lanang ki anu le, ala tur menang. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Pokoke ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Yang Jajal. dalu Mbak Ika. Kenalan, Sugeng kenalan. dalu. Nggih. Kenalan kok aja ndingku ae to Le, ndangak to lah. Ndingku piye to ndangak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngene lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingku karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih, Asli putih to, Mbak? saking Blitar. Memang Saking enggak kesel, Blitar. Anu tolong Kris, Napa? teketno pisan Kris. Nggih. Mas Pra Mas aku yo kenalan Oke, yo Mas. yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Betul ya, Pak? Eh? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Nah, akhire teles. Lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pesan. Damel pempes ya. Pun, double pepes. Pun betul, Mbak. Oh, pun didamel. Tapi radi maju Pun. mriko jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mana buatan ayo Bu Tiwi. Saged, saged saged, santai Bu. mawon lho. Iki wong loro dak ngeroyok kabeh lho. Aku ulatke siji wis blenger kok. Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Betul Duk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki bener karo sampean. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane Iya. mlayune ngoten. Aku tak andhok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora enek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna, nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan liyane wau. ya oleh. Sinawang tan boseni. Kris, kowe iki ya menyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampean kok bagus mentong Mas. Suarane, Bu. Pripun Mas? Iki ayu-ayu tek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus sing ngeleki kaya ngopo? Action pamor. Wong tresno kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi mau gandrung sing ndi. Siji Sik ngono kok lho. sampean Mas. urung ditekne, sampean dekne kan, Oh, Mas. sampean tekne Tekno to sayang kuwi Bu. wong Wah, lanang. walik, Mbak. Walik. Ya apa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Ngosok. Lah Kaya kene ru- gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah.
Ora apa-apa. Lah kok lagi ngenek-ngeneke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisni dipiti. Ngono lho. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Mas aku Dipiti-pitike ya. ora apa-apa. Sampe ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Ya aku baca madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demen iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno mawon. Kris aja oleh plin-plan Heeh, Kris. Karo sing wong lanang iki lanang sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae Apa sebabnya kok milih kuwi? gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit Apa? piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo Piye? Piye Mas Piye? sampean? Mas ma- Boy. malam pertama piye piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Masih goleki ra temu ngono lho. Sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karo mek munyer ngono ta. Munyer ae kok. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Sandal sing dencoke laler ki sandal. Rumah samu apa Lah kaya? yo. Oh, lho, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi ki? Anggeraku. Dereng, Urung ta? dereng dugi mriku. Ah, terus. Nano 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 nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem Iya. Sampeyan nyawang opo? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyampo kuwi. Betung anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep endi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane, Syukur. asane kene kebo. Oh, Syukur. asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Wes Ora, ya. masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Mm. Terus apa uncek cemple, Ika dadi merak, ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki. Wis ora tahan, Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. ngrangkul, aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta, Lah kowe nek arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampe lanang tenan, ndang. tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku- Ndang sik- balesen lek wani. sik, Ndang Mbak, balesen lek sik. wani. kok sik Mbak sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi, ngono ben teko kaya Oh, ora cetha. oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten melih nggih? Agak, Jadi kanggo tangane ngobong jenengan. kaya. Yo, Angkat ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iki. Lah nggih niki. Endi? Wong kowe madu prono, tak kira madu prono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono.
Nggih, Pak. Loh, wong Roma nih sing disawang ndi? Nggih, Sampai Rai. Loh, Sing disawang Rai. kok lurus? Lah iki ya Rai kok. Endi? Untung. Niki nggih Rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi Rai tenan yen niki Rai lok. Oh, bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Rai lok. Lah nggih Rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora teko ya. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Dhek mbayangke lek Bayang mesem lek ku lho. mesem. Mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang. Bangga. ganti madhep rene. Bu lagi Kosek, sejilut ya wis. Ngono. Kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti Lah Krisniane. niku sawi lho Mas. Tapi lho selak pengen. Jilut. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene Aku sik. lek piye les? Aku lek selak pengen piye? Yo, kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kurung. Heeh. Angger tresna kumbo Eh, tapa Cek. gah aku. Kowe iki seniman kok Jawa Tengah digorene. Omahmu ndi to? Jawa Tengah. Ya? Jawa Tengah Karanganyar. Bukan anyar. Nggih. Tanggane tanggamu to kowe? Pripun to iki? Lah Kok tanggane tanggamu? Engke leres. Lah iya berarti pendhe tangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu to. Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye to rumah saku. Piye to? Lek joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan bolak-walike jaman. Oh. Jamane dan genti sing munyer sing lanang. Oh, Aja lanang. sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean. Munyer seser. Yes. Kekean iki gangsing. Gone sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa Mas? Kekian ki ngono kuwi anu wong Kekean iki wong pokok sing- barbaran. Kekean Ini- pokok sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekean nih ente kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbareng. piye? Jajal lek mau kekeh piye jajal? Lah niki pun mekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba diatur tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggalkan tresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Buka Siarno, cek Sampe Siarno. siane, Mas. Enggak itu tublak-tutak ben disiarne Mas Uncet. Iya, blutak tulak. Siarno lagune ninggalkan tresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Iya, Noro kowe kan siaran apik. Rada Oh, maju. lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya ngono kaya. Ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding iki ya. Rajak rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh, Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedenggone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira? Bapakmu pira kok bapak-bapak iki? Kowe Ayo. aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbok Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu, yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune iki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngeten mawon?
Nesu. Mboten masa Lho, nesu. sabar ya wisan. Para tamu. Lho engko tamu mok celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng nggone le. Para penonton. Lho malah penonton dicukuluk kabeh kuwi rumah tamu lek munggah rene yogane kecek-kecek no. Piye to, Ki? Ya. Sing leres pripun? Sing leres pripun? Pengen roh contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki ning kene kowe. Bekah diwales. Lah kene Traya. Mano Pak Narti aku ki mikir bengi iki karo Pak Narti wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatah ini kan barang wis tak entekne tak ngitung wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe engko arep rencana tak wehi lulang wedhus, ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan lho, ora. Nggih. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa, Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Oh ya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Mbak Ika. Eka. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Biasa kompak tenan Lah mboknya ditanggap. grup jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek nika Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget. Oh. Joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek halus. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Cakra Budaya. Nggih, mboten Iki awak ana nggih. rawis sedulurmu wadon ya kuwi genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-tosi Saman sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Sampeyan Oke, warga wonten ing Boto. Lho iya ono. Tapi ditimbali genduk Niken ngangge sepot apa ya Niken ki ya. Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake ya. Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Cakra budaya. Aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Putri Kediri iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen Kili-kilen. Ayo, nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune, Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Aku anggere momon karo kowe iki semene tak mulak-malik, marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan.
Nek iki ora pok-pokan nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan wae dek. Popokane dangkelan iki lho. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat Karo- selalu. Amin. Udene Ude Joyo. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibuke Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Boleh Ya kaya Rabbal wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh uncek. Uncep. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wo, Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. oh ngata. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas Jelas. kaya Nyawang sinden-sinden jelas. Heeh. Nyawang yoko-yoko jelas. Kalau uncek itu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak Lah mbok ya dimana tuyoi. Heeh. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek ning ndi to? Aku yo malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek ning ndi uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Mas, Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak beleh lho, Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibagekke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek. Paling ya megur corane megur nggih Melenyek. mlenyok. Heeh, Melenyok, melenyek. melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus Agus pas nggih kipot nyawang iki. kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus Wilidan Mas aku. Kok iso nang Agus sih? Si pandangane ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman, le ben. Salim, Niken, Mbak. Nggih, Mama. Niken. Ini kan ben ketok Mas salaman. Agus. Salaman. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Eh. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi Oh, dangkal alah. jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ra diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niki. Ora ketok, ora Sesuk ketara. anu ya lek kuwi wedak ana ben ketok. Ki wedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya renek Heeh. wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat Nggih saestu. iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis ket. Bola. Bola apa to? Wong bola. Wah direken direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Budhe. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. toh. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane Oh larang. iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki pomo Luwih larang. tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Aboname ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter.
Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengan ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumahku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumahku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9. Uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken iki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Lho, melu-melu niken iki to? melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ra melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyontok. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Beda Neng, beda. Hasilnya ya padha lho, Jajal 10 kowe, takono. 10 tambah loro. Takono ning niken karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip. ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda. 30 ngono. juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane tadi saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean Nah. kan rada lumayan 1 Jenius. meter kotor kayak enek. Ah, Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah, Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, gocekno Gus, guling nduk kuwi Ken. guling. Guling ringgo. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Oh, Celi wis. gagar otak. Aku celi. Tenan. Goceli. Kuwi Agus Nikbot iki pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa kabeh. ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kaya rumahku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur, Nyawang dhuwur lho. saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Ya. Bang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-edok lho sing ambruk. Niken ki modele Wah, kasih ngincip hati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincip hati kowe. Kaya niken awanmu mengke kalih uncek to, ayah utawa papa. Malah konan kula ideke mengke. Serasa ditek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah, comomi ae. Ya, coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire ro kene. Kene rong kulino krungu aku ya rong kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbuh. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujune. Anu arep wudu apa piye, Mas? Tak biasok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok ya, Pak. Kacane kok Kaya keran kok e. Kerane diuter. Lah iki iki motive. Iki motif. Iki
iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya ngundang ponakane. Ya kangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian? nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi Nggih. kepanasan metune lek bengi tok. Oh, nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. siluman kelelawar deh. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Astagfirullah. Aku ki arep buka catatan. Iki lama Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan. Anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya udang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mas aku kok Wong, Iki apa to ya? wis ora apa-apa wae lah. Tibake cah iki ya enek rambuté ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langane. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh api ya iki. Api. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekno. Awas. Lek gocekno lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Ah. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak Pak. keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Aku yo nek geger. Tibake Kaya bayi aku yo geger. lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Brandong aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu lho tak geretku tak kira lek Biar lulangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged Oh, to mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik, mbok sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki lho? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Ben maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Putih. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mek gur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mong anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus
Jelasno tetep nganggo puisi ya. Ya. Siap, nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi Niken. Ah, nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja dang. Lah saya randang aku piye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku kowe Niken sawang seneng lho, Niken seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso? Wah, disawang kok ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Kak Mbak, aja Mbak. Wes ning kono ae. Ya. Kowe engko lek nakal tak waplok lho, engko tak kaplok. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah gacok. Ya. San engkang anggarama. Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. ngejokes lho, Pak. Lah Niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho, Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya, tak bacok aku wedik kekrek. Tak suhu ampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah, kene. Dipoto. Ya kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Wes kowe tak foto. Lah, Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Halo Mas aku. Dek minggu mungkin status minggu. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. seneng. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak kotak rumah aku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengen nek jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo? Aku mau isuk Heeh. nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badan Bang Bayi melenge nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung dlang halus lho kaya karonse. Nah, tung dlang tak ndanding, tung tak keplenyek. Tung dlang, danding tung melenyek debok. Tung dlang tak ndanding, tung keplenyek telek. Aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sang ganteng ora umum. Ya terus kudangan cara. Ayo, kan terus kan.
Kuwi kok nguyah tenan cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak niken ben nembang. Iya, Pak De. Adik Midot ya, Midot. Nggih, Pak. Adik Nggih, Pak. Midot ora usah anu Midot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Sak aja diganggu kok. Peran dene maksa sakar. Kowe lek dijane turu lho kowe malah iki. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemekelen. Jaba kang masuka Tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing Pak. gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu nek ra. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rapi ya sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok jenenge bojone ngono. dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan napa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh, Le. Kok wedi kok piye? Lumas aku apik. Bukane lek sumu bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Kanono ingkang ngrupeda. Ngunta tresno nadyan mung srana piranti. Ken, Alam. iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak Tak pamit. belah kene, gorene tase. Hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cak Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu
Dangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe digawe lakone. Nggih, Pak. Anu nduk tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing boten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing boten pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Uncet. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukaan. WA-mu lho bukaan. WA napa? WA-mu lho. Mo Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka lho. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti Pak HP. Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dicat karo Pak Eko, dicat wajahmu, dicat. Ben nduk sambung wanci dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, Diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo Njuket. Iya. Lho, kowe kok Lajeng ngrungokne? udah ada. lajeng pripun lho? Lah, iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, Njuket iya. iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket Heeh. sore mau bar iki Sore. bar limbukan ya cek anune. Cek enak Heeh. neh. Pengramit ya wis nabuh Nabuh. wisan. Heeh. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku Siap. ya wis nyanyi sama terima menjoget tok. Sing Njuket iki nanggapne Lagi- kowe. Lah iki lho, nabung ora nek sing jogeti ra gayeng. Masa? Ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Ah, Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. tak Lek semangat. lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Jadi kowe timbangan ngono. Malah lingguh, malah lingguh. Ya Allah. Ya kok. Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok. Iki nang mburi dalang lho kowe iki. Gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Lah iku apa padha ra beneran to? Golek koncing penak, golek koncing apik. Komposisine. Apa Ya Allah kan nutupi kotak iki lho, Iya nutupi nutupi kotak. kotak percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek titik kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Bener ra bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya ya? bersyukur. Syukur karo syukur iki beda. Bedanipun. Jajal kowe ngletak, kok ngletak. Kowe lungguh kok. Wis lungguh ya. Pun. Mas aku. Iki mau tembangin sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem. Soibul bed penjaripun Pak Nar. Narto Nar. Sabdo. Pak Nardi Nardi. Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersane ana Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjaripun menika katresnan sejati. Nah. Manut Ya. Anu, Warudoyong. Warudoyong. Cahayu, manut penjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayuban nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Warudoyong. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Boten. Lah ngono tembangno engko. Nah, iki kan ben tembang tresno sejati, katresnan Katresnan sejati. sejati. Katresnan sejati. Nggih, pundhatipun Pak Nardi Nggih. diaturi sedaya kru saking UD Jaya, Tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane Tresno mati. tekane mati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Bu. Sing bener. Tresno tekaning pati. Sing Nah. bener. Lah nggih jenengan aku kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mau terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mau terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono Enten ae. tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Nah. Oke, lah niku manut panjenengan diaturne LDR sing langgeng dene rasa, Mas. langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang, ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Nanti- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Teng Pak Nardi. layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya. LDR langgeng dayaning
Rasa. Rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Rusa. Ya, Nduk. Mari kok Pak Nardi, putusan penjan.